Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kikono fasal suci. Ai hadza faslun. Takbire fasal nawaqidul wudu'i utawi pira-pira perkara kang ngrusak wudu. Iku arbaatu asya'a iku papat pira-pira perkara. Dadi dalam wudu niki wonten jenenge syarat fardu, sunnah, makruh dan wonten jenenge perkara sing membatalkan, merusak wudu. Nah, dalam kitab niki wonten 4 perkara. Kok dalam kitab lain wonten sing mengatakan 5. Nah, tapi intinya sama. Niku wonten perkhilafan perbedaan pendapat dari kalangan ulama. Sing pertama, al awwalu utawi kang kawitan iku al khariju iku perkara kang metu. Nek metu sangka dimin ahadis sabilaini saking salah sucine dalan loro, bayane ahadis sabilaini min kubulin bayane saking kubul dalan ngarep. Au duburin utawa dubur dalan burin. Contone kharij perkara sing keluar rihin rupane angin. Au ghairihi utawa saliyane angin. Tapi tidak semutlak iku ilal mania kecuali mani. Jadi pertama perkara yang membatalkan wudu niku perkara yang keluar dari salah satu dua jalan. Mbuh mau jalan depan ataupun jalan belakang, kubul ataupun dubur. Contohnya apa angin. Utawa misalkan perkara sing selain angin, contohnya misalkan keluar darah. Jadi misalkan dia iki mau buang hajat terus keluar darah, iki tetap membatalkan wudu. Jadi perkara-perkara sing keluar mbuh iki mau aneh-aneh, misalkan apa misalkan sesuai kebiasaan, niki tetap membatalkan wudu. Kecuali ilal mania, kecuali mani. Jadi nek mani niki mboten membatalkan wudu, tetapi mewajibkan mandi. Jadi nek mani keluar niki hukumnya suci, tidak membatalkan tidak membatalkan wudu, tetapi di situ mani iki mewajibkan mandi. Selain mani niki perkara-perkara sing membatalkan wudu ketika keluarnya dari jalan depan ataupun jalan belakang. Niki penting. Asane utawi kang kaping pindho iku zawalul aqli iku ilangi akal. Nek ilang akal mau sebab apa? Kibak bermakna sababiyah. Binaumin sebab turu, au ghairihi utawa saliyane turu. Tapi tidak semutlak iku. Ila nauma qaidin kejaba turune wong kang lungguh. Sifate qaid mumakkinin kang netepake sapa qaid, netepno maq'adu ing pelungguhane qaid. Netepno ning di minal ardi saking bumi. Jadi yang kedua yang membatalkan wudu niku hilang akal. Hilang akal iki mergo apa? Misalkan tidur. Wong turu membatalkan wudu. Soalnya apa? Hilang akale. Utawa misalkan tidak turu, misalkan mabuk. Nah, mabuk utawa dia di situ misalkan gila, ayan dan lain-lain. Sing penting ketika hilang akal iki membatalkan wudu. Tapi illa nauma qaidin mumakkinin maq'adu minal ardi, kecuali tidurnya orang yang menetapkan tempat duduknya pada bumi. Jadi nek turun tidure iki mau kok misalkan duduke iki mau rapet. Lah niki tidak membatalkan wudu. Sing masalah niki ketika tidure iki tidak dalam keadaan duduk secara rapet. Lah niki sing membatalkan. Nah, jadi memang mbuh mau carane misalkan turune niki mau kok delalah karo miring utawa karo ngadeg utawa sing penting di situ tidurnya tidak dalam keadaan menetapkan tempat duduk. Niku sing membatalkan. Asalisu tawi kang kaping 3 iku iltiqa'u basyaratai rajulin. Iku tetemune kulit lorone wong lanang wa mraatin lan wong wedok. Jadi bersentuhan kulit laki-laki dan perempuan. Sifate rajulan imro'ah kabira ini kang gede karone. Ajnabiyah ini kang liya karone. Jadi bukan mahram. Terus dikai catatan meneh min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Jadi ketika laki-laki dan perempuan bersentuhan kulit. Nah, di situ wonge perempuan dan laki-laki niki mau dalam keadaan kabir, bukan cacilek, ora cacilek. Dan niku sing membatalkan wudu. Nah, lah kabir, bahasan kabir yang membatalkan wudu niki laki-laki perempuan yang bagaimana? Nek dalam kitab-kitab lain mengatakan di situ sing belum mensyahwati. Nah, batasan di situ orang yang membatalkan wudu yang belum mensyahwati niki ulama beda pendapat. Wonten sing mengatakan nek 6 tahun iki belum membatalkan wudu. Nah,
Tapi nek sing 7 tahun, umur 7 tahun Hijriyah, niki wonten sing mengatakan sudah membatalkan wudu, wonten sing mengatakan belum membatalkan wudu. Niku nek 7 tahun. Nek 6 tahun ulama mayoritas mengatakan niki belum membatalkan wudu. Jadi misalkan wonten bocah cilik 2 tahun, cewek misalkan, terus bersentuhan kulit karo calanang sing gede, niki mboten membatalkan wudu. Karena apa? Sing cewek niki belum termasuk orang yang mensyahwati secara umum. Nah, umumnya ulama niki beliau terus membuat hukum. Dalam kitab lain mengatakan masalah umur ki ada yang mengatakan 6 tahun. Niki belum membatalkan wudu. Ada yang mengatakan 7 tahun niki wis membatalkan wudu. Jadi nek 7 tahun niki memang khilaf ulama. Nah, terus ajnabiyah ini yang di situ bukan mahram, wong liya. Niki sing membatalkan wudu. Jadi misalkan mahram niki mboten membatalkan wudu. Contohnya mahram sebab mahram ada 3. Mahram sebab nasab, mahram sebab musyaharah, mahram sebab rodok. Nah, misalkan mahram sebab nasab, ibuke utawa mbake utawa adike wedok mbaine niki mboten membatalkan wudu. Nah, misalkan mahram sebab musyaharah, maratuwa misalkan. Jadi nek maratuwane tidak membatalkan wudu. Terus misalkan musyawarah sebab rodok niki masalah nyusoni. Jadi nek misalkan wonten bocah niki mau nek masalah nyusoni bisa dihukumi mahram. Pertama dia harus syarate umur tidak melebihi 2 tahun. Jadi kurang dari 2 tahun itu bisa dikatakan mahram sebab rodok. Terus 5 sedotan susu iki mau. Lah niku bisa dikatakan mahram. Artinya apa? Nek mahram iki wong sing haram dinikah dan itu tidak membatalkan wudu. Tidak membatalkan wudu. Nah, terus pertanyaane, nek niku kan termasuk maratua termasuk mahram. Saiki nek bojone dhewe, istrine dhewe, niku apakah membatalkan wudu? Batal wudune. Soalnya apa? Dia bukan mahram. Kenyataane boleh dinikah. Istrine misalkan si A nikah karo Fatimah. Nah, si Fatimah niki bukan mahram, kenyataannya dinikah, boleh dinikah. Nah, cuman ibuke Fatimah niki lho, maratuwa niki lho sing dihukumi mahram, sing tidak boleh dinikah oleh si A. Nah, jadi ketika dia dihukumi mahram niki mboten angsal dinikah dan tidak membatalkan wudu. Tapi nek sing mahram sing mboten mahram niki contone istrine niki membatalkan wudu. Kula baleni malih. Dadi istrine si Fatimah niki membatalkan wudu karena bukan mahram. Dan niki amit sewu terkadang masyarakat mboten ngerti masalah niki. Dadi istri niku bisa membatalkan wudu. Min ghairi hailin yang di situ ketika bersentuhan kulit tidak menggunakan aling-aling, tidak menggunakan penutup kulit. Jadi misalkan dia kok bersentuhan kulit cewek karo cowok kok menggunakan misalkan kaos tangan, gak batal wudune. Sing masalah niki kulit podo kulit. Misalkan nyekel rambutnya tidak batal. Sing penting selain kulit niki boten batal. Nek kulit dan niku sing membatalkan. Arabi utawi kang kaping 4 iku masuku bul adami iku demek kubule anak Adam au halqati duburi utawa bolongan dubure anak Adam nek demek nganggo apa bibat nirahati kelawan jerone epek-epek au butunil asabi utawa pira-pira jerone pira-pira driji. Yang keempat yang membatalkan wudu niku memegang jalan depan utawa memegang jalan belakang dubur dengan menggunakan batinul kafi, batinul rohati karo batinul asabi. Jadi ketika 2 tangan iki ditempelkan, batine iki mau sing putih-putih niku lho. Sing ketika ditempelkan enggak ketok, lah niku lho sing membatalkan wudu. Jadi misalkan telapak tangan bahasane nek cara nggonaku. Telapak tangan niki kok ketika menyentuh jalan depan ataupun jalan belakang. Kelamin depan atau belakang, lah niku membatalkan wudu. Mbuh iki mau barange dhewe utawa barange kancane. Niki membatalkan wudu. Dan nek misalkan kewan pripun? Nek kewan boten membatalkan. Dan nek masalah jin niku khilaf. Ulama mengatakan nek jin iki hukume kaya menungso. Jadi nek masalah jin iki ulama wonten sing mengatakan oleh dinikah, wonten sing mengatakan tidak boleh dinikah. Wonten sing mengatakan jin niku hukume seperti manusia. Jadi bisa membatalkan wudu. Misalkan demek barange jin, dan niku ana sing mengatakan membatalkan wudu.
Tapi sebagian ulama ngoten. Jadi nek masalah niki perkara-perkara sing membatalkan wudu niki penting sekali. Jadi ketika awak dhewe ngerti perkara niki bisa membatalkan wudu, otomatis wudune batal. Nah, terus masalah kita niki kadang di masyarakat ini punya anggapan. Amit sewu ngapuntene. Ketika wong ki bar wudu, terus misal demek najis, niku mboten batal wudune. Jadi setelah wudu dia demek najis misalkan, memegang najis, niki mboten batal wudune. Soalnya napa? Niku nek wudu mboten batal, nek salat dan niki sing batal. Soalnya salat niki syaratnya harus suci dari najis. Jadi dalam wudu kok dia mau misalkan bar wudu demek najis, niki mboten batal. Tapi nek dalam salat batal. Dan niki penting. Kadang akeh pemikiran masyarakat sing mengatakan nek bar wudu demek najis batal. Niki mboten batal. Sing batal niki memang ketika nek demekan karo kulite wong lanang wedok sing bukan mahram di mau. Terus di situ misalkan demek barangi dhewe utawa bareng kancane niku sing membatalkan.